Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pinanggih kaharjan kawilujengan, khususipun ingkang tansah setuhu mirsani channel Solawe teng pundi papan kadonunganipun. Mugi-mugi ingkang mirsani channel Solawe mang diparingi bagas waras jasmaniah rohaniyahipun, donya lan batinipun. Lan mugi ingkang mirsani channel Solawe dipun gampelaken sedaya urus-urusanipun, lan mugi ingkang mirsani channel Solawe man diangkat kamutan kamulyan derajat lan pangkatipun, lan mugi dipun tambahi rejeki ingkang kathah mlimpah ruah rana rindanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Dados para sedulur, dalu menika channel Solawe badhe nyuguhake ta nyajakaken nggih menika perkutut ingkang bertuah, perkutut ingkang keramat, ingkang mistis, ingkang gaib. Inggih menika perkutut berkaturangan Durga Ngrik. Perkutut berkaturangan Durga Ngrik niku jenisnya mengaten niku. Ini semua abang, semua kelawu. Katurangan Durga Ngrik. Sadèrèngé dalem matur marang seba cumantaka tengasane panjenengan sami, dalem badhe medharaken badhe matur kanthi sak rena-renane penggalih. Dados para sedulur ingkang diwastani perkutut berkaturangan Durga Ngrik menika nggih diwastani dur niku tiyang sing boten gadah aturan, go niku sing boten gadah tepa sira, boten gadah sopan sampun. Lah Ngrik menika upami tiyang niku ngoyeng utawi ngruwing nyuwanten mawon. Dan iki diwastani perkutut berkaturangan Durga Ngrik. Perkutute mengaten. Terus perkutut berkaturangan Durga Ngrik menika negele niku nggih mulai enjing, siang, sonten, dalu niku negel mawon. Pokoke kendel-kendele nggih namung unjuk dahar negel malih. Niki diwastani perkutut katurangan Durga Ngrik. Lah perkutut Durga Ngrik menika titisane Bathara Guru, Bathara Guru nyemah Bathara Katong, nggih. Bathara Katong niku gadah yoga namine Bathara Kala. Lah niku pasanggrahanipun teng diwastani Sastra Gandamayit. Sastra Gandamayit niku sastra niku tulisan, ganda niku ambu. Mayit niku nggih mayat. Terus tiang rambut perkutut kados mengaten nika yen boten ahli spiritual, ahli tirakat bahaya. Amargi perkutut menika diwastani Sastra Gandamayit. Pasane Sastra Gandamayit iku pasanggrahanipun gon-gonane Bathara Kala. Lah niki perkutut menika termasuk perkutut ingkang keramat, ingkang gaib, ingkang mistis. Diramut nggih sae, boten diramut nggih sae. Amargi perkutut menika negele boten gadah aturan. Enjing, siang, sonten, dalu negel. Sakudune negel. Ditiyang niku pun los perkutut mengeten nika. Lah niki mulane sing ngemong nggih menika Bathara Guru, Bathara Kala. Jadi makhluk astral ingkang upami yoninipun niku ingkang nggeni teng yonine perkutut menika nggih makhluk astral, makhluk gaib. Terus para sedulur, upami gadah perkutut jenis mengaten nika gadah diramut ingkang becik, ingkang sae bagi ingkang ahli spiritual, ahli tirakat, boten menapa-napa. Ingkang boten ahli spiritual, boten ahli tirakat,
kedah dilepas. Amargi perkutut menika betal bebaya. Yen boten kiyat bahaya saestu. Nggih. Dados para sedulur, perkutut menika diwastani ingkang nggeni rumeksa badane nggih menika Bathara Kala ingkang diwastani sastra Ganda Mayit. Dados niku perkutut menika ceritane para leluhur jaman rumiyin mbah-mbah kawula durga ngririk kirang sae yen diramut, tapi bagi ingkang boten ahli spiritual, ahli tirakat, ingkang ahli tirakat, ahli spiritual, insyaallah boten menapa-menapa, kedah ngertos syarat syariatipun, kedah gadah gadengan nggih menika perkutut katuranggan durga muwuh. Di perkutut durga ngrik niku gandengane durga muwuh. Insyaallah slamet rahayu lujeng lir kalih sambikala boten alangan setunggal punapa-punapa. Dados perkutut menika negli niku nggih siang purun, enjing purun, sonten purun, dalu purun. Iki nggih sami mawon saged deteksi utawi netralisir makhluk gaib. Amargi sing nggeni yoninipun nggih menika makhluk astral, makhluk ingkang gaib. Dados para sedulur ingkang diwastani katuranggan perkutut berkaturanggan ingkang keramat, ingkang mistis, ingkang gawat nggih menika perkutut durga ngrik, durga muwuh niku perkutut ingkang mistis, ingkang gawat. Yen boten ahli spiritual, ahli tirakat, insyaallah bahaya. Kedah diparingi pitedah pitunjuk tiyang ingkang ngerti, tiyang ingkang sesepuh, ingkang leluhur, ingkang paham masalah perkutut, insyaallah paling slamet rahayu lujeng boten alang setunggal punapa-punapa. Terus ingkang diwastani perkutut berkaturanggan, katur niku ngendikan, anggon niku rasukan, turangga niku tumpakan, culika niku pusaka, wisma niku griya, garwa niku bojo, kukila nggih menika perkutut berkaturanggan durga ngrik. Perkutute kados mangkaten nika. Dados para sedulur, perkutut durga ngrik menika saged diramut tiyang ingkang paham saestu. Yen boten paham ampun ngantos ngramut perkutut jenis mengaten nika. Amargi perkutut menika inggih menika perkutut ingkang mistis, ingkang gawat, ingkang keramat. Dados para sedulur, anggere dalem medharaken perkutut berkaturanggan durga ngrik kocekapi semanten babeh wonten atur katane kawula kang sae anggenipun dalem medharaken para sedulur saged komen teng kolom komen. Insyaallah dalem saged medharaken malih perkutut ingkang berkaturanggan, ingkang bertuah, ingkang mistis teng sanes dintenipun. Dos para sedulur akhire kawula medharaken perkutut berkaturanggan durga ngrik cekapi semanten ana wiji abang nang telenge bumi karing para nabi wali. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridho wal kinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.